Allahumma sholli ala Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Delok sing teko sak mene akeh. Sing jawab salam kurang kompak. Hawane adem, jawab salam melempem. Kula wangsuli malih sing jawab salam kula banter semangat. Mugi-mugi rezekine barokah. Anake solih-solihah. Uripe tambah sae, rukun boten congkrang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah ala jami'i ni'amillah. Alladhi al-khayru wa syarru bimasyiatillah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina muhammadin sahibi syafa'ah wa ala alihi wa ashabihi wa ahli baytihi wa man tabi'a rushdah. فقال الله تعالى في القرآن العزيز الكريم وهو أصدق القائلين والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli amma ba'd. Sa'adatal afadil masyayikhinal kiram, para alim, para ulama, para kiai, para masyayikh, para habaib ingkang sanget kula mulyaken, ingkang kula suwuni barokah pentunganipun, wabil khusus panjenenganipun al mukarram Bapak Kiai Haji Mujayyid, panjenenganipun al-mukarram Bapak Kiai Haji Syuhada, panjenenganipun al-mukarram Ustaz Habib lan sedaya kiai, ustaz, ustazah lintunipun, pangapunten dalem boten saged nyebataken asmanipun setunggal lan setunggalipun ingkang kula hormati kang minulya. Wabil khusus Bapak Kepala Desa Sumbersari, panjenenganipun Bapak DRS Hamdan ingkang nembe kemawon nyambut wonten acara dulu menika kranten wonten acara lintunipun, beliau wonten saged derek ngantos paripurna. Kita dongaken sareng-sareng mugi-mugi beliau selalu dipun paringi kesehatan jasmani rohani, masyarakat mriki saged dipun lantari beliau dados kepala desa ingkang jujur, ingkang amanah, beto Desa Sumbersari tambah dangu tambah barokah. Amin Allahumma. Boten kesuben sedaya perangkat desa, Bapak Kepala Dusun, Bapak RT, Bapak BPD, Bapak RW, sedaya mawon ingkang mulya, pengurus Nahdlatul Ulama, baik Suriah, Tanfidiyah, Banom-Banom NU, Ansor, Banser, Muslimat, Fatayat, IPNU, IBPNU, kang kula hormati, kang minulya. Wabil khusus, Sohibul Bait, panjenenganipun, Bapak Rusdianto, dalah sedaya keluarga agung, ingkang sinubagya, utaminipun Ketua Pengajian panjenenganipun Gus Tajuddin beserta seluruh jajaran kepengurusan pengajian rutin setiap Ahad Kliwon, Ahad Wage, alhamdulillah. Para bapak, para sederek, dulur-dulur kula, masyarakat Dusun Pekiringan, Dusun Rimpis, para bapak, para ibu, kaum muslimin wal muslimat ingkang tasih kersa ngaji, insyaallah sedaya pinaringan barokah. Allahumma sholli ala Muhammad.
Syukur dateng ngarso dalem Gusti Allah dalu ingkang penuh barokah menika kula kali panjenengan tinakdir kali Gusti Allah saged pinanggih wonten ing acara rutin setiap malam Ahad Wage menika dalam keadaan sehat wal afiat. Alhamdulillah. Syukur malih dateng Gusti Allah kula jenengan jek diparingi urip. Cek diparingi umur. Cek diparingi umur, cek diparingi urip. Alhamdulillah. Bolo-bolone kanca-kancane kula jenengan winginane kenging aratan. Alhamdulillah wong pekiringan, wong rimpis cek padha urip. Alhamdulillah. Cek padha seger mager, mager sehat wal afiat. Donga sareng mugi-mugi kelawan kulon jenengan selalu peduli datang kegiatan saya. Kita niat ibadah napa malih setiap acara pengajian rutin Ahad Wage niki disarengi kali santunan kepada anak-anak yatim. Insya Allah sedaya dipun paringi barokah kali Allah Subhanahu. Amin. Allahumma donga sareng Bapak Ibu. Mugi-mugi barokah santunan, mugi-mugi barokah pengajian masyarakat mriki sing sami rawuh. Tak dongani mugi-mugi panjang umur barokah. Uripe ayem boten congkrah. Masyarakate guyub rukun gemah ripa. Barokah umure, barokah rezekine. Tambah maju sukses usahane. Sehat awake. Kata panene, kata batine, kata anake. Anake kata muga-muga tambah rezekine Allahumma. Soale wong niku lek tambah anake, biasane sing tambah niku gegere. Wong niku lek mundhak anake niku tambah gegerae. Karo bojo iki malah ora pati rukun. Mula donga kula kali panjenengan. Senajan anake akeh, insya Allah sedaya dipun paringi anak ingkang guyub rukun tentrem barokah. Alhamdulillah. Shalawat ma'asalam Allah mugi tetep katur kunjuk dateng baginda agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insya Allah kelawan selalu niru manut derek dateng syariatipun Kanjeng Nabi. Kula kali panjenengan astubi kantu syafaat min yaumi hadza ila yaumil qiyamah. Amin Allahumma. Dulur kang kula hormati kang pinulya niki wekdale sampun dalu, Bu. Pun ngantuk napa dereng jenengan niku? Niki biasane Ahad Wage niki acarane sampai jam pinten Pak mantune, Pak? Jam 11. Ya engko sak tekane. Niku wong musuk kirung disetel kok. Ya alhamdulillah masih adem-adem, ana sing rada telat-telat sithik, ya cek gelem teko. Alhamdulillah. Lila, kula yakin jenengan iku termasuk wong-wong sing dipilih kali Gusti Allah sing bakal selalu pinaringan ba. Allahumma. Soale nek kula mati sumber sari bar pilihan lurah iki nek sing gak rukun ngono kuwi ya ora gelem teko. Ya nek jenengan teko berarti menandakan jenengan iku tiyang sing rukun. Wau sampun dipesen kali Pak Lurah, monggo hidup dengan tetap menjaga kerukunan. Rukun nambi tonggo, rukun nambi moro tuwo, rukun nambi konco, rukun nambi besan, ge, rukun nambi bucu. Nambi bucu ge kudu rukun. Apa nek adem-adem ngene iki Gustafuddin? Nggih napa mboten, Pak? Rukun ya rukun, suun ya suun. Cari bunder uwoi rukun yohang rukun wong heng rukun hengono manfa ate mulo sam monggo diniati ibadah dalu meniko insya Allah penjenengan ditumbas kali Gusti Allah ciri payai penjenengan. Bismillahirrahmanirrahim. Inna Allah ashtara minal mu'minina amwalahum wa anfusahum bi anna lahumul jannah. Gusti Allah niku bakal nuku saking wong mukmin.
Kulo jenengane iki dadi wong sing iman nang Gusti Allah, dituku kali Gusti Allah, Pak. Paran yang dituku Pak Ustaz, amwalakum. Bondone jenengan dijoli kali Gusti Allah. Awake jenengan dijoli kali Gusti Allah, dituku kali Gusti Allah kelawan suwarga. Alhamdulillah. Jenengan sing sampun derek urunan, sing sampun derek bantu 50, 100 gedine 500 kangge bantuan nyantuni anak-anak yatim. Loh, bondone jenengan niku dijoli kali Gusti Allah kelawan oleh suwarga. Allahumma. Lah wong berjuang niku sing didahulukan napa? Amwalakum wa anfusahum. Sing nomor loro awake jenengan. Awake wis kesel, saya megawi sedina wis pengpengan. Awak lungkrah, loyo, letih, lemah, lesu. Ing awak dalu menika kula jenengan awake tasik kersa dijak ngaji. Awake kula jenengan insyaallah dituku kelawan suwarga. Alhamdulillah. Mula monggo sami niat ngaji wau nggih. Insyaallah kelawan kula jenengan niat ngaji diniati ikhlas krono Gusti Allah, pengajian Ahad Wage bakal terus istiqomah min yaumi hadza ila yaumil qiyamah. Allahumma. Allahumma. Dulur-dulur sing sregep ngaji, perkara repot aja turuti. Allah Allah sing buriyah ngawah-ngawah. Dulur-dulur sing seneng ngaji supaya uripe ora rugi. Kapan maneh yen rasa iki, mumpung durung ketekan pati, mumpung durung ketekan pati. Hey, salatullah salamullah ala sing banter. Diombeni krasa penak dibaleni. Selawat ngaji termasuk kula jenengan dalu niki santunan niki krasa enak, krasa nyaman ning ati dirasakno insyaallah sedaya boten manfaat lan barokah. Dulur kang kula hormati sadering kula lanjutaken niki nyuwun dia Fatihah kangge ingkang adika ngestu mriku nomor setunggal saking Bu Sania binti almarhum Pak Soleh, nomor kali Bu Nuri Handayani binti Pak Rohman. Nggih, mugi-mugi atika ibu dipun terami kali Allah Subhanahu wa taala. Ingkang atika termasuk kula jenengan sedaya ingkang sampun ugi ingkang dereng wonten mugi paring ana kesehatan jasmani lan rohani dipun tepiaken saking sedaya balak musibahipun Allah Subhanahu wa taala. Barokah umur, barokah rezeki, barokah keluarga sak putra ayah min yaumi hadza ila yaumil qiyamah. Al-Fatihah.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinash shiratal mustaqim, shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli 'ala Muhammad. Dulur kang kula hormati yang minuryo jam 10 kurang 10. Niki ngajine jagongan mawon, Pak nggih. Ngajine jagongan mawon. Mugi-mugi wonten manfaati lan barokah. Kaya Allahumma urip ning donya niku, Pak Bu. Bu? Bu? Nah, rungono ta? Urip ning donya iku ming ada dua pilihan. Kita hidup di dunia itu cuma ada dua pilihan. Pilihane opo ae, Pak Ustaz? Pertama, kulon jenengan urip dhewe, ora duwe tangga, ora duwe kanca, ora duwe bolo. Sing nomor loro, kulon jenengan hidup bertetangga, ya seserawungan karo tangga, seserawungan kali kanca, seserawungan kali bolo. Kira-kira lek wong rimbes, wong pekiringan, jenengan pilih pundi, urip dhewe, ora duwe kanca, ora duwe bolo, karo urip seserawungan duwi konco, duwi tonggo, duwi bolo. Milih sing ijen nopo enten koncone, Pak Bu? Penak dhewe apa penak gak ono kancane? Penak dhewe nopo penak ono kancane? Nek jenengan kepingin penak dhewe, ojo urip neng rimbis, ojo urip neng pegiringan, ojo urip neng sumber sari, uripo neng alas purwo. Ning kono iki ra nek kanca, kancane iki sing buntute ning mburi. Dene sampean kepengin urip karo tangga ya kudu gelem seserawungan karo sing buntute ning ngarep. Allahumma shalli ala Muhammad. Ngaji jagongan, Pak. Tapi secara kalkulasi para bapak, para ibu nuwun sewu. Asline wong niku lek kepengin slamet niku mestine kudu urip dhewe. Coba urip bareng karo tangga, kadang-kadang yo rasan-rasan, kadang-kadang yo satu-satuan, kadang-kadang yo ora rukun barang, malah tangga iki lho Pak, tetanggan apa maneh omahe dempet jejer ngono kuwi sering tukaran. Pekiringan enten apa mboten? Heh. Wong ya teko iki. Omah jejer Gusti Judit, ya Allah. Ngono iki yo angel kon rukun. Angel. Mula kurang gumun, Pak Ustaz. Niki mriki bar pilihan murah, Pak. Hawane rada panas. Iya, aku ngerti aku ya. Wis piye neh diapakno ya, kon rukun ya angel. Angel. Mbok besok ngantos dina kiamat teko ya ngono kuwi. Ae ning dinggon ya ngono kuwi, Pak. Mula urip iki rasa kate bingung-bingung. Lah, enjoy aja kali. Nggih, Pak, nggih. Mboten usah kate dipikir. Usahan rukun karo tangga, apa meneh kate jejer niku lho seneng. Nang ora rukun karo tangga main jejer niki lha ya bar teko pasar tuku anggur yo 2 kilo yo langsung mlebu ning omah nek nutup lemari kulkas bruwat. Iya ya mari tuku anggur 2 kilo mlebokno ning kulkas, kulkase anyar. Dirasani karo tangga apa meneh dempet ngono. Dehem watuk ngono kuwi ya dirasani. Jari tonggone nyaok. Iya, barento arisan ngotak watuk. Deham. Wong kene mbuyu adi ta wong kene. Enten ta wong ngene iku. Ya Allah. Ngotak watuk isu-isu mari tuku peda montor anyar dipanasi. Pak tonggo niki katik seneng iri sitoy katik seneng manasi kuno yang bedede kok sing duwe peda motor anyar malah di tonggo nih bedede katik nih rogo apa kulo jenengan hidup bertetangga lah karek pun monggo pengen urip dhewe nek urip dhewe akeh slamete tapi lek urip bertetangga niku kudu jaga akhlake nggih napa mboten nggih napa mboten sampai penting kula aturaken hal model kaya ngeten iki Pak. Soale akeh saiki niku wong sing akhlake mboten sae, terutama kali tangga, kali dulur wis ora gelem akur, karo tangga ora gelem nyapa. Wong ya kelase biting kaya melu panas. Panas to Pak? Ya panas wong biting ya digodhok kok.
Halo. Bitinge digodhok, ana bingkisan, ana botok, iki ana bitinge, Bu. Biting. Sampeyan semer biting ta, Pak, nggih? Biting digodhok, bitinge ya kerso panas. Wong bitinge ya katut kegodhok kok lobi rono lobi rene. Mbah Sangdati bitinge di. Sakno ra, Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, sampai dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iki penting kula aturaken. La'an sabara hadukum. La'an sabara hadukum ma'an nasi sa'atan khairum min ibadati rajulin arba'ina sanah. Allahumma sholli ala Muhammad. Maksudnya piye, Pak? La'an sabara yakti oleh sabar sapa hadukum salah siji ira kabeh. Mana sing dalam sartane menungso saatan ing dalam waktu saat ing dalam waktu sedelo saat iki sak jam Pak iku khairun luwi bagus min ibadati rajulin ketimbang ibadah wong lanang arba'ina ing dalam 40 apane sanatan taune alhamdulillah. Lah lek jenengan kepengin dadi wong sing umure apik kepengin oleh barokah Gusti Allah siji sampean kudu sabar ngadepi tong go sabar ngadepi elake tong go sabar ngadepi dimusuhi tong sabar ngadepi disatru tong sabar ngadepi ra ditakoki tong sampean sabar sak jam mawon bu sampean sabar ngadepi tonggo sak jam ae bu iku luwe apik ketimbang sampean dhewe mencil nang alas puro ibadah suwine 40 tahun niki lho Pak la'an sabara hatukum ma'na si sa'atan khairum min ibadati rajulin arba'ina sana. Saiki sampean karek ngepingno Pak yo ana apa sampean gak ngerti ya yo ana apa sampean dielalekan sabar yo entar ana sedilo kasak jam aku oleh ganjaran 40 tahun alhamdulillah iki lek sak jam la lek 2 jam 80 tahun la lek 3 jam 120 tahun lah nek petang jam 120 tahun lah nek 5 jam 200 tahun Pak sampean kait mulai isuk jam 7 ya 8 9 10 11 12 jam 7 isuk sampai jam 12 dicelaku tonggo sabar dirasani tonggo sabar diapusi tonggo sabar difitnah tonggo gak ditakoki tonggo meng 5 jam tok Pak sampean sabar urip nang pekiringan urip nang ringkis 5 jam tok sampean oleh ganjaran suwine 200 tahun alhamdulillah. Lah nek sedina suwi Pak karek ngepingno 40 ping 24 pinten Pak 920 tahun sedina suwi lho Pak sabar jarno ae mak wong yo biasane ngono ki sabar sedina tok Pak sampean oleh ganjaran 920 tahun iku lek sedina lah nek seminggu Pak karek ngepingno 920 tahun ping 7 niku jenengan oleh ganjaran 6720 tahun seminggu Pak 6720 tahun lah nek dipingno saulan Pak ganjaran jenengan wis 201.600 tahun saulan. Wah, wong guri gumun-gumun. Wah, mosok Pak. Lah gak iya lho, mosok iki dawuh sapa? Langsung dawuh Kanjeng Nabi. Cocok. Cocok. Lho, sampean sampe 10 tahun aku loyo tenan. Yuk, 5 tahun 10 tahun ngadepi tangga model koyo ngene iki aku tetep sabar, aku tetep rimo. Alhamdulillah jenengan oleh ganjaran 24.192.000 tahun. Alhamdulillah. Sampan umur bisa iki 70 tahun ngempet dilarani tonggo ngempet difitnah konco suwine 50 tahun sampan oleh ganjaran 120.960.000 tahun alhamdulillah. Kok ora Pak Ustaz wis tak total anggen total ganjarane wong ripes iki lho Gus Tajudin total ganjarane wong ripes total ganjarane wong pekiringan di satru tonggo iki sedina ae lho sampean oleh 960 tahun ya Allah ganjaran mulai ayo sing ati-ati ayo tetep manteng siji nang Gusti Allah sumber sari pilihane wis mari nggih Bu nggih gak usah katik bengkereng-bengkerengan wong kabeh niate nggih mbangun desa sumber sari jenengan wingi anak nyeblos ta Pak nggih
tujuane jenengan nyoblos niku mbangun sumber sari napa ngerusak sumber sari? Bangun. Lah yo saiki wis dadi kok malah HP dirusak. Aja. Apa niate kabeh niatipun krana Allah Subhanahu wa taala. Awak dhewe gak iso apa-apa, wis menungso ringkih ora iso apa-apa, ora duwe apa. Nggih. Rasa belok ngiwonengan dimantep kene ngati mlaku lurus tenanan nurut dalane Gusti alhamdulillah. Yen kowe wis rumangsa kowe dudu sapa-sapa orang bisa ngopo-ngopo gendang sadar Gusti sing maha kuasa lemah teles Gusti sing bakal bales yo bok sahiba munggah lagune lemah teles sholli ala Muhammad. Thank you.
masuk bu. Lumayan kena gitombo. Ya rada adem kok. Insyaallah butuh barokah Allahumma. Lah sing penting iki lak isine nggih mboten Pak. Wong ngaji jagong kok rasa belok ngiwonengan dimantep kene ngati mlaku lurus tenanan nurut dalane Gusti. Niki penting. Urip niki ora usah katik belok ngiwong belok nengen tujuane kabeh nang Gusti Allah. Lho jenengan niku dados pengurus pengajian Ahad Wage. Lek jenengan niate lurus, oga kepengin pamrih, gak kepengin dilem wong, gak ujub, gak sum'ah, boten sombong, insyaallah kados Ahad Wage niki saged istiqomah ila yaumil qiyamah. Allahumma. Nek wis mlakumu kenceng, lah iki lek wis mlakune kenceng kudu nurut dalane Gusti. Aja nuruti hawa nafsu, soalnya akeh wong mlaku kenceng ming nuruti hawa nafsu sak karepe dhewe akhire karo wong ora sida rukun moh takok moh ora sudi ora suni makane urip iki lek wis kepengin oleh ridane Gusti Allah cara dawuh Kanjeng Nabi kula jenengan siji lek kepengin urip menyendiri tanpa bertetangga niku yo iso tapi luwe apik maneh kula jenengan hidup berdampingan hidup bertetangga dengan dasar sabar ning jero ati sabar ning jero. Nah, cara Qur'ane Pak, nuwun sewu, Pak. Pak. Semangat nggih. Wong niku lek kepengin oleh tiket munggah swarga, cara kepengin oleh ganjaran munggah swarga cocok lan sesuai kalih dawuh Kanjeng Nabi, dawuh Allah Subhanahu wa taala, am hasibatum an tadkhulul jannata wa lamma ya'lamillahu alladziina aamanu minkum wa ya'lamus sabirin. Apakah kalian bisa menyangka masuk surga? Apa awak dhewe iki wis iso rumangsa munggah swarga? Sadurunge Gusti Allah ngerti siapa di antara panjenengan kali kula niki orang-orang yang bersabar. Yang kedua adalah orang-orang yang mau berjuang di jalannya Allah. Rasa sabar niku penak diomongke, Pak, tapi angel dilakoni. Nggih napa mboten? Bu. Contoh mawon nuwun sewu Pak, mriki enten masjid dibangun. Nggih jenengan niku mantun nyumbang semen niku akeh 100 sak umpama. Umpama nggih Pak nggih. Jenengan teng mriki enten masjid utawa musala dibangun, jenengan mantun nyumbang semen 100 sak. Diojo-ojoi karo tangga kan. Ana apa lek awakmu lu sugih-sugih wong kene. Masjid dibangun, langgar dibangun ki yo boyo nyumbang. Eling Kang, dunya ki ra digawa mati. Padahal jenengan berdeleh semen 100 sak. Kira-kira ta Pak kira-kira? Jenengan niku kali kula sebagai manusia, kira-kira jenengan mantun nyumbang semen 100 sak niku sampean tutupi ora sampean omongne apa sampean buka? Sampai tutupi apa sama ngomong nih? Pertama aja bisa nutupi Pak. Nih sampai dongak nih Kang, moga-moga aku bisa bantu. Padahal berdele semen 100. Ngetong gorong terima, ya ngono Kang, iling. Iling, oh dunyamu itu ya orang dunyamu dewe. Dunyamu ya dunya warisan toko wong tua. Wong kono nyumbang-nyumbang duwe apa semen, apa watu, apa pasir, apa liane kono. Uang kok melegi nih raka ruang. Sampai mulai rodok panas. Ya jenengi wong ngurip kan yus du gak mau wae wong jeneng rezeki ya pangeran saya ngatur lah ya ojo lali gue nek duit-duit nek duit dan kita nyumbang kita bangun wong lanang iso sabar Pak iso meneng kelep wong wedok teko pawon metu lek gue kaya pura nyawang pura melek matamu kan mau ngocros tok karo ora teko guri sing nyenani kange sing duri meleki sing anu sabar pura melek semen satu sak ning masjid kaya gitu sapa sing nyumbang? Sing nyumbang sapa? Sing nyumbang sapa? Sing ditakoki meneng e, lha sing nyumbang sapa? Ya sing nyumbang ya dulurmu kuwi. Kat mau meneng iki dhek asing nutu pile bar nyumbang semen satu sak. Halo. Adiana ngoten iki. Lho, Pak, bar nyumbang semen satu sak. Sing lanang kuat ngempet, sing wedok ora kuat ngempet malah brojol. Akhirnya apa? Ya sepuh, mau lo alam, ya mergo gara-gara kumpul karo
menungso asli deh, wong lanang karo wong wedok niku Pak Nuwun Sewu lek padha-padha ngempet asli nih kuat ngempet wong lanang wong lanang ini yus diempet ae modelnya diempet ae butuhan ake diempet utang ake diempet di lorong ya diempet nggih wong lanang ini meneng ae suwe-suwe meneng meneng ngret-ngret suwe-suwe mati ya Pak dilarani tangga wong lanang meneng kan wong lanang meneng ae jano ae otote cek rusak, otote cek kenceng, sesuk lek kendul lek yo meneng-meneng dhewe. Saestu wae Allahumma sholli ala Muhammad. Kula teringat pituture mak kula nalika almarhum bapak kula niku sakit, beliau niku kan dibawa teng rumah sakit niku beto BPJS. Setelah sadar, setelah sehat, lah mak niku tanglet teng perawat, tanglet teng bidan. Tangket tenggini petugas ini ku, bu, niki bapak niki pun angsal wangsul nopo dereng. Ibu ini gimana? Ibu ini belum ngomong. Ya Allah, kulo mendel mawon. Mak kulo disentak kali petugas teng rumah sakit niku. Mak jangan disentak kok mendel mawon toh mak. Allah yujar noaile, wong atau TC kenceng. Sesuk lek kendul lek yo meneng-meneng dhewe. Sampai saat niki kulo titen ya. Dadi sama nak toh, kulo model piala jar noai wong atau TC kenceng. Sesolek kendur lo yo meneng-meneng deh, meneng-meneng deh. Tapi aja salah persepsi. Yo, ana apa? Bojomu kok ngoprek eta yo. Alah jarno kan sing ngecek kenceng. Sesolek kendur lo yo meneng-meneng dhewe. Luput mana iki arane? Luput. Luput. Lha selian Muhammad. Urip kepengin barokah kudu sabar ngadepi tangga. Urip kepengin barokah kudu sabar ngadepi elake tangga. Gak dadi wong sing api umur kepingin berkah nek iso niku kaya dompet ya Bu ya. Sampeyan semer dompet ta Bu? Dompet niku ibarate umur. Dompet sing api niku ora kok dompet sing dawa. Yos ndek ora apa-apa. Sing penting lak isine akeh. Nggih Pak nggih. Nggih, wong lanang engko dompete akeh, dompet isine kebek mlakune ndang akeh. Lek ra duwe-duwe itu mlakune ndiluk akeh. Lah umur kaya dompet, umur dua wa ge maksiat di dosa lah gawe apa? Ngesaki dompet iki dawane 2 meter, Bu. Isine mak klutik 5000. Jeri sing wedok, "Mas, Mas. Dawa ya aja dompete to, Mas. Sing didawakne kaya apane ngono lho, Mas. Sing didawakne kok ngur dompete. Mlaku iso klubet-klubet nyampul inang tangga dibuka klutik. Ndek yo ora apa-apa, Mas. Wis penting lak mencep-mencep isine gambar Soekarno-Hatta, Soekarno-Hatta, Soekarno-Hatta. Nggih, ora apa-apa, Mas. Yo ndek modol-modol. Angger wong wedok ro dompete sing lanang iki kandel mentek-mentek seneng. Ya Bu ya. Dawa nggih apa pelur. Ndek ora apa-apa lak yo sing penting ngatos alhamdulillah. Ibu-ibu seneng sing dawa pelur apa ndek sing ngatos? Bu jenengan iku lho seneng-seneng dawa tapi melur utawa sing seneng cendhek tapi atos? Seneng sing dawa atos, ngoten nggih? Ya ana cagak listrik iki. Umur, dadek iki umur iki lho. Umur kepengin barokah, ora kudu dawa wong umur kula jenenge 70 sampai 70 taun. Makane urip sing sae niku nggih selalu wong sing iso ngabi marang wong liya. Allahumma sholli ala Muhammad. Dalu niki kula sampe no hati si Kanjeng Nabi walil mukminin salasu alamatin wong mukmin wong sing iman nang Gusti Allah iku duwe ciri-ciri telu. Mudah-mudahan tiga tanda ini ada dalam pribadi kula panjenengan. Allahumma. Allahumma. Lah nyoto-nyoto kula panjenengan dadi wong sing iman nang Gusti Allah siji kudu yubadiru fi taatillah cepet-cepet age-age anggenipun taat dhateng Gusti. Iki ciri wong mukmin sing nomor 1 yaiku wong mukmin iku seneng enggal-enggal nglakoni dawuhe Gusti Allah, enggal-enggal nglakoni doa dhateng Gusti Allah, terutama urusan kewajiban kaya salat 5 waktu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kewajiban untuk kita sudah datang. Yuk tunaikan dengan semaksimal mungkin, tunaikan dengan sebaik mungkin. Wong iku lek wis age-age nang iso cepet-cepet nglakoni perintah Gusti Allah, kelebu tondo-tondo wong iman ingkang sampurna, iman dhateng Gusti
Allah. Nomor kali wayat setan ibu anil maharim, yaiku gelem ngedohi sing dilarang kali Gusti Allah. Larangan ni apa mawon sing dilarang kali Gusti Allah. Ojo dilakoni, ojo dilakoni. Lah sing nomor telu iki sing paling kulo jenengan kudu lakoni, apa iku kulo jenengan wayuh sinu ila man asaa ilaihi lan gelem gawe bagus sapa mukmin ila man maring wong asa akan wis gawe Allah sapa man ilahi maring mukmin. Allahumma sholli ala Muhammad. Ciri-ciri ne wong mukmin sing nomor telu niku seneng berbuat apik nang gone wong sing wis ngeleki. Bu. Bu. Jenengan dirasani kali tangga gelem ngapiki. Jenengan difitnah kali kanca gelem ngapiki. Kira-kira sakit napa mboten? Sakit napa mboten? Sakit napa mboten, Pak? Angel. Ngapi iwong sing gawe sing elek kula jenenge angel mboten karuan. Ini hanya bisa dilakukan oleh orang-orang yang punya akhlak mulia yang asli. Sing asli tok sing iso mbagusi wong sing wis gawe elek, ketemu wong api ya dia piki, ketemu wong elek ya di apiki kok eleke gitu. Baleni ketemu wong api ya dia piki, ketemu wong elek ya di api i, ngene iki sing iso nglakoni mung wong sing duwe akhlak sing asli, asli api. Kan hanya yang asli yang bisa diterima. Nggih napa mboten? Gusti Allah iku gak nrimo sing palsu-palsu mboten diterima. Sing asli-asli tok sing diterima. Duit sing payu, kuwi duit sing asli. BPKB sing payu, kuwi ya BPKB sing asli. KTP sing payu, kuwi ya KTP sing asli. SIM sing payu, kuwi ya SIM sing asli. Kiai ya kiai sing asli. Pak opone kok pake palsu? Ya kadang ngono. Lah gak anu Pak, ya kadang payu tapi ya mung sak gadakan. Muga-muga sehat barokah sedaya Allahumma. Nggih. Lah wong apik atine niku koyo dene uyah, Bu. Uyah niku mas yo diasin yo asin, ora diasin yo tetep. Uyah niku gak tau ngomong aku lo asin, gak pernah. Uyah niku ngoten niku pun diasine yo asin, gak diasin yo tetep asin. Mula jenengan derek berjuang teng Ahad Wage, ayo sing ikhlas, insya Allah barokah Allahumma. Nggih, ngaji niki penting sangat. Aja terus golek jeneng dhewe-dhewe. Ah, iki aku iki, iki sing ndemno aku sing bantu, iki legane aku gak dadi. Wis gak usah, kabeh tujuane Gusti Allah mong siji. Ya kaya wong, Bu. Bu. Contoh gambaran mawon. Niki enten gelas. Gelas diisi banyu, dikei teh, dikei gula. Jenenge wedang teh, tapi rasane legi. Kok gak diarani wedang gula? Gula tetep nrimo senajan ora disebut. Contoh, iki ana gelas dikei bubuk, dikei gula, dikei banyu umuk, diarani wedang kopi, tapi legi. Iki ana gelas dikei banyu, dikei gula, dikei jahe, dadi wedang tapi legi. Lho iki lho teh, Pak. Niki mbok legi apa ora padha naruwe, Pak. Ya ben ro legi apa ora ne ya tak jajal dhisik. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Lho, rasane legi. Jenenge wedang teh, wedang jahe niki. Jahe kok tapi rupane kaya teh. Jahe campur teh. Ya ora apa-apa. Ana gelas dikei teh, dikei gula jenenge wedang teh. Iki umpama dikei es batu jenenge ganti es teh. Jenenge ganti meneh, padahal legi, tapi gula mboten nate protes. Lah yo aku sing gawe legi kok aku ora kesebut, kok diarani wedang jahe, diarani wedang teh, diarani wedang kopi, tapi gula mboten nate protes. Tapi rasane legi. Mula wong sing apik niku wong sing iso dadi pah lawan. Apa Pak saka tembung pahlawan? Wong sing akeh pahalane, wong sing akeh ganjarane. Alhamdulillah. Nggih, wong urip niki mboten dangu, nggih mboten?
Nggih, dadi kula jenengan sedaya lek wis iso niat sing apik niku kaya suatu bangunan. Ana masjid, ana omah niku lho, omah niki lah enek. Oh, niku cor-coran niku enek mesine daleme Pak Rusdi ngene nggih. Daleme Pak Rusdi kaya cor-coran ngono. Niku enek mesine. Lah nek mesin kabeh pengin ketok. Ora sida dadi bangunan, nggih napa mboten? Sing disawang mung cete. Lho, omah kok cete apik men. Lho, omah kok rusak men. Padahal jero ana wesine, padahal jero ana semene. Paham mboten to Pak jenenge? Nggih. Paham mboten? Nah, pengajian Ahad Wage. Lho, kok iso kompak ngene iki lho. Nah, ana pengurus sing selalu ikhlas. Nggih. Dunyane jenengan ana sing urunan, ana sing gawe jajan, ana sing gawe lemper donat, apem. Lembuan serak karu-karuan pun. Nah, mereka-mereka itu yang tidak kelihatan, mereka insya Allah adalah orang-orangnya ikhlas. Insya Allah, sing model ngoten iku bakal diterima kali Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Oke, wong kabeh niku yo bincang kita bakal jadi kebanggaan ini kalau penjenengan sejoyo. Nopo sih pak, sing kalau penjenengan banggakan. Umur ya wis sak menten niki kabeh mung titipan iki Gusti. Allah yen kowe wis rumangsa, kowe dudu sapa-sapa ora bisa ngapa-ngapa. Gendang sadar Gusti sing maha. Awak dhewe ora iso apa-apa. Anane sing iso apa-apa sing isane Gusti Allah. Anane iso ubah sing ubah to Gusti Allah. Anane iso mlaku sing lakone Gusti Allah. Kaya urip kaya dene wayang begitu digebiarne kalau dalang jedeg teng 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 hoi tak dudung tak dudung jebleng. Nalika ditampil to tarung ning dhuwure lagah ning dhuwure kayu. Basan tek waya tampil. Ya mlungker ning jero kotak wayang. Halo. Halo. Nah, kula jenengan wong ripe sok pengiringan. Iki karo pangeran dadi gebyare ning donya ngalur ngidul, jengleng leng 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 golek duwe, macul, buruh, tandur, megawe ning pasar, ning pabrik, ning kantor, ning bangunan. Wah, jek ditai nene nene nene. Besok wayah entek tampile, ya mlungker ning jero kuburan kaya wayang. Wayang diadai kotak. Mula ana pembasan, mula ana bedhekan. Kayune ning jaba, kulite ning jero kuwi apa? Kotake wayang. Halo. Ana uwit iki kulit nang jaba, kayune ning jero. Ning nek kulite wayang, kulite sing ning jero, kayune sing ning jaba. Nggih napa mboten? Nggih, sing dadene wong sugih, ayo sugih sing lumat. Dadene wong mlarat, ayo mlarat sing sabar lan nerima. Urip niki kaya jenis sandi, ora. Kaya janger, jenengan lak nate ningali janger to, Pak? Nate ningali janger, Bu? Janger. Jam 12 bengi minak jinggo ngamuk karo dayun. Dayun! Pijetono dayun. Nyuwun ingih minak jinggo, ingkang dipijeti minak jinggo. Dayun, pundak pijetono dayun. Nyun ingih minak inggo, nyun ingih minak inggo. Dayun mencintai nang minak jinggo pak. Dayun, nyun ingih minak inggo. Cukup nih midang saya dayun. Nyun ingih minak inggo. Menikah wek am jahin nih pun. Dayun, cukup nih midang dayun. Bismillahirrahmanirrahim. Nyuwun ingih minak jinggo. Kok ya kurang manis dayun. Nyuwun ingih minak jinggo. Mpun manis-manis minak jinggo. Terus sing ibu-ibu kena nyek manis minak jinggo. Manis mak manis. Manis. Setengah 11 kurang 5 menit. Mpun apa terus nih? Mpun apa terus? Lagu ini siji ya Gus, tasnya tuh, mpun apa terus Gus? Minak jinggo pak, ngamuk dayun, diamuk, isu-isu jangi rebar, ronok suara antang, sholatu wassalamu alaihi. Jangi reprei, jangi rebar wis pak.
Ya Allah, pemaini buyar, kafe dironcoti, genjot diceploti, nggih, bayaran pemaini dayun oleh 250, minak jinggo oleh 250. Jeri minak jinggo kamu, hei, jadi semua oleh 250 kai. Isini ki rojo ang. Jeri dayun kamu, rojo iku mambengi lek. Rojo iku mambengi. Saiki iku nok diayu nok minak jinggo. Jangan remis mari. Kok genjotin dikukut tapi panitia dikukut. Rojo iku mambengi lek, riko jaluk wedan isun juwutaken. Riko jaluk pejet isun pijeti minak jinggo ngamu sampeyan. Jeri dayun peno 250 isun 250. Saiki ayu budal ngarit, peno ngarit isun ngarit. Cocok. Kapan isun 250 riko jaluk 1 juta ngomong pun sontok riko. Ternyata apa Pak? Sandiwara sudah selesai. Wah yo jabatan murah yo apa toh Pak? Mulane ya Allah, Pak kepala desa sampai brebes. Beliau jadi kepala desa kok wargane tukaran niku masak kok loro batin saestu. Sampeyan iso Pak delok keterangan kita tok ada waktu tama. Wong kene didadekno pemimpin karo Gusti Allah sejatine. Bu. Wong kene didadekno pemimpin karo Gusti Allah nuwun sewu. Sikile sing tengen iki nang swarga, sikil sang kiwa iki nang neraka. Mula dongakno kepala desane iso jujur amanah Allahumma. Nek kepala desane jujur amanah sikil tengen geret sikil kiwa dijak mlebu nang swarga. Kiwa dalam tengen awakmu jujur, juragan jujur, kowe aja nang neraka melu mlebu ning swarga melu gandeng karo tengen pisan alhamdulillah. Tapi nek dadi pemimpin katik serong karo rakyat khianat, karo rakyat seneng boten sae, ya sing kiwa ning jero neraka ngejak sikil tengen mlebu nang neraka. Tengen dalam kiwa rasa nang swarga. Iki juraganmu senengane serong, senengane korupsi, senengane wis ora ana ape. Sikil tengen nang swarga Pak digeret karo sikil kiwa dijak mlebu nang neraka. Mulane sejatine lurah ngelu ning sirah Pak, teman. Teman. Bayaran rasa piro, diamuk uang, yang ada yang di satu wae, anggar naik tonggo tiga mesti kena tonjok. Gak ada orang. Ya orang mah. Ya orang. Bayaran tanggal tua, tanggal non kita tonjok, aneh. Yakin loh. Ojo kok lurah, ojo kok pakwo, ojo kok RT. Ya Allah. Kulo jenengan iki oleh tonjokan, ngerti ini kemauan, ya wis nesu-nesu, tak. Apa tonjoan kondi kangno apa kangno rapi mantu lho bu jam 7 oleh tonjoan jam 09.00 teko ne tak apa ne tonjoan teko ne kondi kang dul nyapa kang dul rapi sunat bolak-balik sunat mbok sunat teh mbok piye ngono kuwi sing lanang diomong ning nguri karo ngeroki telepong sapi alah mbok bukmu jeleput acur jujur pokoknya nek kekelih wae nek tau ndi wong urip niki sing penting lagi syukur nggih lha mboten hati-hati lho Pak Bu wong pekiringan wong ripes nek oleh tonjokan aja kadek ngomong ajur tenan lho nggih jelebut yakin jelebut aku ndang pengin roh wonge oleh tonjokan kondi Kang ini Kang no, apa nyapa? Mantu, alhamdulillah, semua dia kan dan wajah isu meh yah kenapa bu nih, kita dapat tonjokan tuh ya, yuk sarapan bareng ntar papa belum mari nih, kerok telepon ya ya sudah itu dimarekkan dulu kerok telepon lho kok jam sangat teko nek papa, ada apa ma lho ini dapat lagi lho pak konjoan dari mana ma, dari Kang Dul yuk pak tadi kan papa kan belum kenyang yuk kan bersama papa lho papa ini selak ngaret tuh selak udan lho dek alhamdulillah kuncinya apa begitu nopo alhamdulillah iki angel ya bukan karuan angel golek uang yang itu konjoan alhamdulillah ini angel angin ibu tengkaruan, amit yuyu tonggone oleh apa? Bu tonggone ora ditonjok dan dia ketonjok itu ya gitu nih rakaruan ya apa?
Ya ora. Yo, ana apa? Lah ora tanjae. Ora iki. Lah kok ditanjak. Eh, sentimeter ae. Ya justru sing jenengan ditonjok niku berarti jenengan tinggep dulur, tinggep sae alhamdulillah. Nggih, tapi model lho, Pak. Wong anggere ape duwe gawe kok model sumeh, sare. Anggere petuk wong nyapa. Kondi kan? Kondi yo mampir. Ape duwe gawe. Pekiringan yang ngono kuwi. Ora berduwe gawe ki prengut ae. Tidak ada manis-manisnya sama sekali. Nuwung teng batu iku karo janggut koyo kerucut berduwe gawe. Ya Allah. Mulane akhlak sing apik niku penting kula jenengan lampahi tur. Mergo wong mesem, wong guyu niku akeh ganjarane. Pertama, pahalane wong sedekah apa mesem guyu. Bukankah Rasulullah bersabda, "Tabassumuka 'ala wajhi akhika laka shadaqah." Senyummu di depan saudaramu adalah merupakan sedekah. Alhamdulillah. Nomor loro, wong seneng mesem, wong seneng guyu minangka bukti syukur nang Gusti oleh panenan. Alhamdulillah. Matur nuwun Gusti, jenengan pun maringi kula panenan. Mas yo ora maksimal kaya tahun-tahun diwingi. Nggih napa mboten? Nggih, alhamdulillah jadi paringi selamat. Alhamdulillah anake seger waras. Alhamdulillah entuk iki, alhamdulillah entuk kuwi. Monggo disyukuri terus kabeh nikmate Gusti. Nggih, lek gak iso nyukuri nikmate Gusti Allah, yakin nikmate Gusti Allah bakal dicabut kulo jenengan sing bakal soro urip dhewe. Nggih napa mboten? Suatu gambaran ngeten Bapak Ibu, Allahumma sholli ala Muhammad. Anane wong niku sehat, duwite akeh, anake seger waras, tapi kok lali, kok dikai ujian. Sejatine kabeh ken wangsul malih, eling malih dateng Gusti. Di barat ada suatu bangunan yang tinggi Pak Nuwun Sewu. Ana bangunan tingkat dhuwure bangunan 100 tingkat. Nang dhuwur ana juragan, nang ngisor anak buahe sing nang ngisor mudhek luluan. Juragan ning dhuwur tingkat nomor 50 nyeluk nang anak buah. Woi, kuli, kang, koang. Seneng isor gak krungu. Akhirnya juragan punya inisiatif. Apa? Cebloi duit sewu. Klitik. Begitu anak buai nombor duit sewu. Klitik. Loh, kok nek duit sewu? Gak gelendang gak? Langsung sais lumayan. Kok kena oleh rokok odetan sitok. A1 boyo oleh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Juragan seni dhuwur nyeblok dhuwit 1000 kok gak ditoleh. Woi, koang. Woi, ndang aku koang. Kayak dhuwit 1000 kurang terima. Juragan ngekai dhuwit maneh 2000, kleang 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 kleang. Plek jari anak gue nemu dhuwit 2000 rek lumayan kena iki sojako. Ora ndang blas. Koang. Juragan ngekai 5000 maneh kleang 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 kleang. Plek nemok 5000 alhamdulillah nggih oleh budak garam telu. Alhamdulillah disaki meneh dikai dhuwit 50000 karo juragan. Koang bangeten kan tak kai 1000 randangak, 2000 randangak, 5000 randangak karo juragan dikai 50000 kleyang kleyang iki Gusti kurang rai rupane ijo kleyang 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 plek. Lah kok mlaku terus ngoti kok dhuwit 50000 plek langsung sai kancane lek sing ngerti. Jadi juragan titenono iki terakhir Kang. Kowe lek terakhir iku randang ati tenono. Terakhir juragan ngekei duit 100000 gambar Soekarno Hatta. Ceblok kleyang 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 plek. Lah kok oleh 100000 belas ora ndang. Akhire apa juragan gregeten golek cuwilane boto. Golek cuwilane bangeten Kang, tak kei duit 1000, 2000, 5000. Gede ini saya ketemu satu seorang gendang ini rasa mau dibandem julan botok tingnya waduh sok bantem aku ini loh lho lagi kerosok halo lagi kerosok panenane akeh dilo ay anak itu seger waras dilo ay mari itu apa dilo ay Gusti Allah ngekai loro Gusti Allah ngekai gering apa panen rasi dola kulun jenengan hakikate kabeh kan iling nang Gusti Allah lek gak iling nang Gusti Allah soro Pak koyo ngene rasane wong lagu nambeng rino wengi kuburane tansah beteng tansah kelingan dosa sing ditandang
sedelok wae pengen bali tenang. Cocok? Cocok? Citra janji jare ning Gusti ngabukti nganti sprene tobatmu sing dianteni nangis batinmu grantes uripmu teles kebes netes elo cendol dawet cendol cendol cewek cendol cendol dawet derut biro 500-an gak pakai ketang buka buka tak gita gitang tak gita gitang bok seiga munggah lagune pamer bojo Allahumma sholli ala Muhammad. Lebih 10 menit. Menapa terus iki? Menapa terus, Bu? Ya aku iki ngaji lek kesuwene ngesakno ibu-ibu, kene gayane teras terus sing mburi polae ra karuan. Poyang pe mau ngaji ra mari-mari. Wis lak kudu nguyu, lak kudu nggih sing susah gawe. Menapa terus? Ikhlas nggih? Ikhlas nggih?
Citra janji jare nang Gusti ngabukti nganti sprene tobatmu sing dianteni nangis batinmu ngrantes uripmu teles kebes netes elo ning dodomu iku nasibi wong sing ning donya diparingi kesempatan urip kali Gusti Allah tapi lali karo Gusti Allah. Sadar mboten sadar Bapak Ibu niki ref sing kula damel dudu klambi anyar sandangane terakhirmu nanging kain kafan sing mulesi ning jasadmu gitu mboten. Iki wong ringpis wong pengiringan nek mati lah ya do dipuntul kain kafan to nggih seragame sing sak setel regane 300 ditinggal muslimatan seragam, fatayatan seragam, ahad wage seragam, mati yo seragame kain kafan. Ora enek nang mati dibuntul godhong ni ora enek. Dibuntul kain kafan. Lah ngopo Pak nek dibuntul godhong? Lah kula dibuntul godhong ora mayit, kuwi jenenge lontong. Malaikat ponakone, "Man rebuka sapa pengiranmu, aku lontong kok malaikat." Adian nang ngoten niku. Ya kaono ya Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Dudu jajan pasar sing nutupi auratmu nanging kapuk kapas. Kapuk kapas. Mati ya dibuntul kapuk kapas niki mripate tutupi kapuk kapas. Nggih, irunge tutupi kapuk kapas, cangkeme kok cangkem to, Bu? Cara kene apa, Pak? Cocok. Ya Allah. Walah lele cangkem nemoh dicocok nih si nutupi meripat kain kapas nutupi irung kapuk kapas nutupi lambe kalau jalan gini kapuk kapas mosok ude-ude Pak kenaan mosok bikang mosok abeng yo wana apa lah ya wong iki berdua gawe jajanmu kejejake mosok bapakmu mati kok ditutupi kapuk kapas lah kenapa tuh gimana ditutupi gedang-gedang goreng kucur lah ya gak ada mesti jani wong kucur wong sampel lagi artinya apa? Belilah pakaian yang kau suka tapi ingat pakaian terakhir kita adalah kain kafan. Belilah makanan kau mampu di duit monggo pengen tuku sate gulai rawon rames monggo nih duit halo penak urip lo disyukuri ya kaya sholat gih sholat kaya ngaji gih ngaji sore milik misi soyo asar wis ning omah wis sarungan wis mlipis insyaallah urip tambah ayem Allahumma Allahumma la ya wis suruh Pak wis jam 5 lebih nang urung asar aduh ngoten niku kebiasaan model ngoten niku kula jenengan iso aja sampai Allahumma Mas yo duwe sapi Mas yo duwe wedhus iso ngatur awake dhewe mergo sadar sing kula jenengan mati nutupi awake kula jenengan udel itu ditutup kelawan kapuk kapas boten kira ditutup kelawan bakwang pek niku ora ana. Mbah ana apa? Iki pek aja iki biyen mati. Iki biyen senengane bakwang pek. Enake udele ditutupi bakwang pek. Ning kono ben kena kira kok anu gendeng kowe. Halo. Halo. Lah terakhir iki Pak, ning apa senenganmu yen mung gawe susahmu pamer ala sadar ning amalmu mulo amal apik kudu ditutupi diikhlas-ikhlasno insyaallah mugi-mugi boto manfaat barokah Allahumma kula wong sing apik wong sing ikhlas iku piye to Pak alladzi yaktumu hasanatihi kama yaktumu sayyiatihi Allahumma shalli ala Muhammad. Garis besar terakhir wong apik iku Pak sejati wong apik sing iso nutupi eleke sing iso nutupi apike dhewe kaya dene nutupi eleke Bu nek duwe apik ditutupi aja diketok-ketoke ben ditirmo kali Gusti Allah elek kula jenengan ditutupi yo nggih tutupi mboten Pak ning gadah elek ngoten Pak tutupi sing gampang contoh penak awan jenengan nuwun sewu mampir teng gene tiyang lah teng mriku kepengin pipis kepengin BAB lah weteng mulus anu Bik nunu teng jeding kula badhe anu hajat lah ning arepe jeding akeh wong halo lah iki piye iki kok weteng mulus ngene njaba akeh wong golek cara piye carane keran dibuka awak dhewe hajat sepira mutune mbok gedang goreng
Mbok kacang ijo, mbok apa ae sing nalika itu nek iso wong jaba aja sampe krungu. Begitu sebegitunya kula jenengan nutupi elek kula jenengan. Lah nek iso apike ayo ditutupi insyaallah manfaat lan barokah. Amin Allahumma amin. Jiniati sing sae, jiniati ibadah insyaallah butuh manfaat lan barokah. Alhamdulillah. Sebagai orang mukmin, ayo pertama sering kula jenengan sedaya cepat-cepat menindakan apa? Melakukan perintah-perintah ibn Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, jauhi hal-hal yang dilarang oleh Allah. Dan yang ketiga, selalu berbuat baik kepada orang yang telah mendzalimi kita, selalu berbuat baik kepada orang yang selalu menjelek-jelekan kita. Insyaallah mugi-mugi manfaat lan barokah. Allahumma amin Allahumma amin Allahumma. Wes jam 11 iki yo wayahe muleh yo ditutup nganggo kelawan donga. Sing donga sinten? Kula nyumanggana wong pekiringan ki akeh ulama. Sing donga sinten, Pak? Oh, iku nggih. Pak Ustaz, ibu-ibu minta lagu Demi. Terakhir penyuwunan iki. Ya lagu Demi, Bu. Ya lagu Demi. Apa pula lagu Demi, Bu? Kula nggotok lagu buku loro, Pak. Iki buku nyanyian tok iki, Pak. Asa itu. Buku nyanyian tok. Dadi lek diundang ngaji iki apa sing tak omongne iki ora pati bingung, tapi bingung kok nyanyi apa? Lek kiai nyanyi. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Lek iki sapa sing gawe mo? Kok mlaku dhewe ra nyawer. Saibai sawer rahe. Allahumma sholli ala Muhammad. Sayyidina Muhammad. Sik, dilu apa kuwi mo, Pak? Edan turun ya? Edan turun. Bisa edan turun. Urip hang penting isi wadah sing duwe arti suci lan putih jiwa lan batine aja mung nang raga paranta paran maning hang gawe atin rika mage ragu-ragu sing gelem do ikhlas ati yo sing rido bingung nang ati nisun kadung sing eling Gusti bisa sun linglung mergane iman mudun piye masuk masuk Bang Demi mega lagune edan turun iman mudun mari ngene bali Allahumma sholli ala Muhammad. Ayo ho. Majestic Audio. Thank you.
maning ah. Ampun. Nek kurang ya ngundang dhewe lah. Ya apa jeber lambemu kono ning kene. Ini cek kurang insyaallah malam minggu akan ajeng insyaallah ketemu mriku nggih teng Semarang mriku jenengan lek mboten gadah acara sakit derek ngaji male. Insyaallah makke lagu ini ada yang terbaru male. Jok kuatir mak ada lagu sing paling abet tak garap iki. Niki yo demi jenengan Bu cintaku padamu. Alhamdulillah. Lho sebetulnya lah isine bingung no ngatini sun kadung sing eling gusti bisa sun linglung mergane iman mudun serange atini sun gersange welas isun adoh nyang riko riko iku aduh ambi gusti Allah dani gersange pak andekan hidup ini kita tidak mengenal Allah aduh ambi gusti Allah mulo urip niki sing penting isi urip hang penting isi kok dompet malu bu lagi kok malah ceramah nang yo urip hang penting isi wadah sing duwe arti elek yo wis melarat yo wis wong ngamung ada sing penting atine api suci putih ora duwe iri iri hasud dengki nang tangga gak duwe kabeh berarti jenengan kula jenengan sedaya tiyang ingkang sae amin Allahumma ya amin Allahumma amin. Ya wis so. Sampun mugi-mugi mawafalan barokah amin Allahumma amin tunggu saran mugi-mugi pengajian telu menika dipun paringi barokah kali Allah Subhanahu wa taala matur nuwun dhateng sedaya kanca-kanca panitia Gusta Judin sedaya mawon matur nuwun mugi-mugi sedaya dipun paringi sehat dipun paringi wilujeng selamat barokah kali Allah Subhanahu wa taala acara pengajian kados telu menika pengajian malam Ahad wage estu kali Gusti Allah dipun paringi saged istiqomah langgeng terus ila yaumil qiyamah jamaahe guyub rukun masyarakate ayem tentrem dijaga kerukunannya dijaga kekompakane kali Allah Subhanahu wa taala sehingga pengajiane tambah sae masyarakate barokah barokah fitni wa dunia wal akhirah anak-anak yatim mudah-mudahan dijadikan anak-anak yang sholihah anak-anak yang barokah fitnya wal akhirah amin lahumul fatihah A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa sallim radhiyallahu ta'ala barakatuhu wa ta'ala ashabi rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan na'imin, hamdan syakirin, Allahumma hamda yuwa fi na'amahu yuka fi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yang bagi di jalali wajikal karmi wa adhimi sultani ya Allah. Inna nas'aluka ridhoka ya Allah, nas'aluka ridhoka wal jannah. Wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Inna natawassalu ilaika biwaliyika, bijudika, bilutfika, biizzatika, bisyafaati rasulika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Bibarakati tu'a'il yatama, bibarakati hadal jam'i ya Allah. Yassir lana umurana umurat dini wa dunia wal akhirah. Wa qadhi hajatina min jamil hawaji dini wa dunia wal akhirah. Allahumma ja'al hadal quryah sumber sari serono ma'muratan bi ibadikal mu'minin wa ma'muratan bi ibadikal mu'taqin wa ma'muratan bi ibadikal mukhlisin sallimna wa iyyahum ya Allah min fitnati akhir zaman sallimna wa iyyahum ya Allah min fitnati akhir zaman yassir lana umurana umur dini wa dunia wal akhirah wa qdi hajatina min jamil hawajid dini wa dunia wal akhirah wa ja'al jam'ana jam'ah pengajian ahad wagi jam'an mubarakan min yaumi hadha ila yaumil qiyamah bi rahmatika ya arhamar rahimin rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin al-fatihah a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin rabbi fili amin para bapak para sedherek mekaten ingkang saged kula sampaiaken wonten ingkang sae sedaya saking Gusti Allah wonten salah khilaf lan kelitu menika saking kawula pribadi sae itu dalam sarenjang nyuwun agungipun pangapunten ingkang agung dhateng panjenengan sedaya nggih Bapak nggih. Apabila ada sumur di ladang, bolehlah kita menumpang mandi. Apabila ada umur yang panjang, insya Allah bisa bertemu lagi. Alhamdulillah. Sepiro dawane bola yang diukur dawane mung sak dempok. Sepiro akeh salah. Saestu Zainal Mustofa sak konco nyuwun ngapura buah duku, buah kedondong, buah apel, buah salak. Itulah nama buah-buahan. Terima kasih dari panitia sound system audio majestic matur nuwun kerjasamanipun. Mugi-mugi barokah Allahumma. Kami ditutup dengan bacaan tasbih kafaroh.
Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.